rondo maju kene aku tak kondo karo kowe yo. Arep kondo apa? Iki beda adegane karo nang tangisan wingi. Yen nang tangisan wingi cangik karo limbuk, nek iki cangik karo bojone. Genti suasana yo. Lah iya. Terus ketoke kompetisi karo wingi. Genah. Nangar gue gak warupo kok ya panik. Pradep kok udah dimereke kok nang tangisan semuanya nang pripe semuanya ngono. Kok nyata nih jono bedane kok data kok kayak ngomong orang. Kok menang sama HP tau kok ini. Hai yo. Saat dulunya aku udah karo kowe aku tak minta soalnya karo konco-konco. Aku tak nyuwun mijil ketoprake Pak Nek. Oh iya iya. Piye dipinangkane karo rombongan ya? Bebas sindene monggo. Sampai
sing jeneng ngersake wayangan kuwi warna-warna. Oh, warna-warna ya, Mak. Warna-warna. Ana sing nimbali, sing penting sampean tekan kono mayang kono ngono kuwi. Mengke urusan kanca gampil mengke sasake kono ya ana. Ning ya ana sing benceng tenggeng kula kancane sing komplit ngono ya ana. Sindene punjul saka 5 ngono ya ana. Ning ya ana sing benceng tenggeng kula sindene loro mawon ngono ya ana. Loro mengko tuwa-tuwa kabeh ya wah wis. Wis tuwa ngantukan meneh. Kepalan iki sepo. Sepo kepik iki lho. Wong kok wis tau. Terus iki. Kalau semono bapak-bapak panitia tindak onong kubuku toyan klebu kadang ketua Mas Ganeng. Mas Ganeng ya tekan kono apa? Wong sirbukan ya dheweke. Nyang-nyangan kae ya kaya tuku pitik nang pasar kae mboko nyatus ya. Lah iya karang ya kulo nang pasar kok ya mulane kuwi. Ning nang mboko nyatus mongko ro mendem ya wis. Sukses. Anane ping pait. Wis kebacut dadi sedulur, Pakne. Iki acara nyepi
Pit ki ganeng. Ora. Iki acara merti desa utawa bersih desa. Merti desa utawa bersih desa ya, Mak. Iki kabeh warga ing ribeh kene padha cegah mungon. Sing isine tilangatan muji syukur kunjuk ngasane Gusti Kang Hanyipta jagat. Rasa syukur karo sing kuwasa ya, Mak. Ya ngene. Sing jeneng rejeki kuwi sithik ra ngiti yen disyukuri mesti bakal saya ibu rejekine. Ayo. Ya kaya kuwi kuwi dene rejeki sithik aja ngaduh halah ning kepara marah kowe iki bersyukur karo sing kuwasa. Mesti bakal imbuh rejekimu aja ketung-ketung nek agi diparingi rejeki sing sithik. Ayo. Ya muga-muga sabane panjenengan wingi iki warga ing ripet tansah diparingi ayo maem tentrem sak lawase. Diparingi sehat, diparingi panjang umur apa sing dijongkok lakon. Apa sing dicipta dadi. Amin, Mak. Amin. Sing padha ndakake among tani muga-muga tandure ra katrak ama, subur makmur gemah ripah lo jinawi. Sing padha nindakake usaha apa wae muga-muga diparingi lancar usahane. Sing padha ngasta begawe muga-muga enggal mundhak opangate mundhak obayare. Amin. Kene iki nggon seni kok, Mak. Kene iki ketoprake ya ana. Dalange ya ana. Piyagane ya ana. Bandare utuk ya ana. Komplit. Sing tukang mabuk ya ana, elisine wi ana kok kepiye kowe iki? Apa sing bakul lesi teko lah grandis kuwi apa? Ana bakul kok elesi kowe iki. Oh, kenapa putu kaji bakul elesi. Ayo wiridane Mas Ganing iki dilalak. Ayo ora apa-apa gawe kesibukan meneh. Iki jemur kanan. Aku tak nyuruh lagu bersih desa ya, Pak. Sing desa lagune pas karo suasana. Lah iya. Dibawani we. Ya. Bawani. Sinten ana pira? 0456 sintene. Ana 66. Ditepungke ora? Ayo tepungke men jelas. Urut kae tengenku mrono kae. Mika cekel-cek. Ini nyadi kaya kupang. Gawani kupang kaya dudu. Eh, kemari. Segendalu pucange. Gendalu. Derek tepangaken nami kula Anisha Fatmanila Sari. Aduh, jenenge ting ruwil. Rapate dong aku alon-alon wae. Anisha Fatmanila Sari. Anisha bakul iwak nila nang kali to. Ya kuwi pokoke jenenge. Sing ngendi? Sleman. Saka Sleman. Slemane ngendi? Kilen Pasar Sleman. Kulon Pasar. Pasar Sleman ngendi? Oke, pasare. Jalan Magelang. Oh, Jalan Magelang. Isi sekolah? Tasih. Nang ndi sekolah? Wonten isi semester piro? Semester kata. Piro? Songo. Kuwi lah songo. Lupa ngapal songo. Kuwi apal-apale. Lupa jangan semangat, padha-padhane nyadi to. Wis dibujuru. Oh durung. Padha karo aku. Lupang bagus iki. Kiwane sapa kiwane? Nggih, Wilujeng dalu. Mbak Limbek.
Rano limbu e. Oh, mata-mata limbu e. Rano cangik lo. Gusuli. Gih, cangik. Derek nepangaken nami kula Sisilia Rahmawati. Seko. Pi dalem wonten Pasean Balai Catur Gamping Sleman. Wis sih kepon aku. Mantune Kang Masku Swargi Ki Sutono. Kuwi. Yaneng-yaneng kangku kilo. Kangku kilo kangku kilo kepingin iki. Pas no dinceng bae karo Gupang Bul wis dibojo. Ayo diculuk wae mrimate Gupang kae kok iki. Bojone sing ngedram kuwi. Sing ngedram kuwi. Kuwi putane Kang Masku Swargi Ki Sutono. Ayo. Ya iso mayang, iso apik. Ayo kapan kemah ditimbahi rene. Dadi men merata ngono. Iwane sapa iwane? Nggih, wilujeng dalu Mbok Cangik. Nami kula Deni. Deni. Nggih. Saka ngendi? Saking Plumbon Temon. Plumbon. Wis dhe anak. Sampun. Umur piro anak? Tunggal tahun. Kono tinggal nen nyusu kok piye? Tak pereske. Dikepake? Diplotot. Nanti kok sapi diplotot. Iwani sapa Iwani? Nggih, wilujeng dalu. Derek nepangaken nami kula Husnul. Husnul saka ngendi? Sakura. Saking kep Inggih. Wis do apal ya, apal wae kok. Biyen penyanyi kok ya. Saiki nyindir. Sing termasuk dadi kentro itu kudu itu. Kentro ning para waranggana kiwane sapa kiwane? Nggih, melu jeng dalu Mbak Cange. Nami kula Bu Menuk saking Purworejo Mbak Gelen Kemanukan. Oke. Kiwane sapa kiwane? Sapa kiwane? Nuwun sewu kula dereng matur, Mbok Bilih sampun sami preso namung Mbok Bilih. Saupami wonten kang dereng preso kalian kula. Kula saking kalian sanggit iki. Ya tak ubah minger. Kula saking Jepang. Oh saking saka Jepang kula. Oh Jepang. Pun mboten sang nepungaken mau. Wes do preso. Saya tua saya gaul, saya gaul. Kuwi mbok kuding kuwi iki. Jepang-Jepang nanti ya. Ayo di bawah nih. Sing kuliah nangisi sing semeter songo. Ayo. Lucu lu sepur. Terima kasih.
kowe. Bareng muni sindene. Setisane Pak Nek, matur nuwun Pak. Artine persedeso kuwi resik desane. Sarean saya diresiki sing padha disiki sowan ana ing jaman langgengen. Padha dikirim donga muga-muga dingapura dosa kruputane lan diparingi papan paswargan sing luwih mulya sing paling baku ngresiki ati. Jer menung suras bisa kruputan sing ala dibuang sing adoh sing apik ayo bareng-bareng digoleki. Lan matur nuwun iki warga ing pripe kene kersa nguri-uri budhane dhewe sing kaya ngene iki nek ora wae dhewe sapa sing arep nguri-uri makne. Yo Mak. Aku yo melu matur nuwun. Tresna karo budaya wayang kaya ngene iki. Malah sing tak suwun ngene, aja nganti padha nglalekke budaya wayang sing kaya ngene iki. Mergo pancen wong asing wae sing padha kulak kawruh babagan seni pedalangan iku ya akeh. Akeh. Sing padha kulak seni nggon krawitan ki ya akeh. Mongko iki ngadepi era globalisasi budaya asing sing mlebu nang Indonesia kuwi akeh banget. Sing tak kuwatir ki ngene nganti lali karo ngone dhewe. Ateges lali karo jati dirine awake dhewe. Pak Nek, mulane kuwi Mak. Mula kudu sing ati-ati tenan. Sing jeneng penjajah kuwi ora wani adu arep nganggo fisik sing dirusak budaya lho, budaya. Mula aku njaluk sing sultis titilang ati-ati kurang bejane sing dirusak bocah nom-noman kuwi. Oh, nganggo apa? Nganggo narkoba. Ayo. Generasi penerus sing cah nono mangke do cekoki nganggo narkoba. Mongko yen nganti kena narkoba, nganti kecanduan bakal ilang cita-citane, Mak. Bener, kurang bejane liwat agama. Mula ana sing ngomongke wayangku ya apa, wayangku musyrik nemune iki. Ya ming durung ngerti wae. Apa ana sing muni ngono kuwi? Ana, Mak, ana.
Ya ming durung preso wae. Mulane kuwi tak caos si preso. Lah iya. Nganggo narkoba ning rusak ya makne. Nganggo minuman keras, nganggo minuman keras. Lah kok kene do kenal karo minuman keras. Sekarang ngulang aneh gopang kok ya. Nek dilarang ditutup pabrike aja, dilarang minuman keras pabrik isih meger-meger ayo isih terus wae. Kok kepiye monggo wingi sore ngejak iki? Ah iya. Diberantas di pengening pabrik tutup rekep. Wis ora ana sing beredar meneh. Arep di grebeg ning pabrik meger-meger ya percuma. Ya ta? Lah iya. Ngono iku nang bojone do gawe dhewe-dhewe sapa. Ya Pak Nek. Ngono kuwi, Mas. Ya pancen bener apa sing dadi kandhane. Mula kudu sing ati-ati tenan. Lah iya. Iki mau lagu bersih di sana sudah atur ke wes jumburu kanan ya mak. Aku tak takon karo kowe mak nih apa yen ana wong ngomong ke wayang musrik kleru kleru kok iso muni kleru mergo wayang kuwi jaman biyen kanggo sarana penyebaran agama Islam. Oh karo sapa? Ayo Kanjeng Sunan Kalijaga. Mengok ora ana sing teko. Nabuh kentong ora ana sing teko, nutuk beduk ora ana sing teko nyekel wayang. Tikete dudu dhuwit nanging maca kalimah syahadat bleng mlebu Islam. Nah iya. Monggo sadurunge agama Islam mlebu ning Indonesia, wayang kuwi sono. Sadurunge agama apa mlebu ning Indonesia, wayang kuwi sono. Dadi nek ana agama wayang kuwi pancen ora ana, ora ana. Ana ngajaran agama apa wae wayang kuwi ora ana, wayang kuwi nasional, nasional. Jadi itu dicampur antaranya budaya karo agama itu dicampur kudu dewe-dewe. Ini dicampur bakal rusak aku yakin kowe. Bener kandangmu Pak Nek. Lah iya ngono kowe. Kudu iso milah-milah budaya dewe, agama dewe. Mergo pancing kandangku mengarep sing jeneng wayang kuwi nang ajaran agama apa wae ora eneng, ora eneng. Ini gede perannya tumrap agama Islam gede zaman dia. Bener Pak Nek. Terus ngatur lagu apa meneh? Kok sih aku tak ngomong meneh? Zaman biyen Kanjeng Sunan Kalijaga anggone nyebar agama Islam gawe wayang kayon kuwi. Karo gawe buta kae. Oh, karo ngripta lagu utawa tembang irir-irir kae. Kae sing ngripta Kanjeng Sunan Kalijaga. Suluku-suluku bathok kaya Kanjeng Sunan Kalijaga. Tembang Asmarandana sing cakepane aja tuli sore kaki kae, kae ya sing ngripta Kanjeng Sunan Kalijaga. Kuwi kabeh ana artine, ana pituture Pak Nek. Lah nek kayon kuwi apa? Oke kuwi artine. Sesuk nek ngateke kon ketemu aku wae tak antekne kayon. Lah nek buta kae artine apa? Buta kae tangane sing isi megar sing isi nekem. Megar ilang ana watake buta sing serakah ngangah-ngangah. Ilang ana watake buta. Lakono perintah agama sing tak tekem kuwi nglakone sunat limang wektu. Ra yo apik to artine. Ha iya. Jurur suluku-suluku bathok kae ya ana artine ilir-ilir ya ana artine kae artine kae banget nek ping ngateke esuk wong ketemu aku tak antekne artine suluku-suluku bathok karo ilir-ilir mau. Oh iya ayo sesuk nek ana wektu aku tak takon ngojo tok ombeni ora saleh ora sing bakul. Isuk tak takon babakan ngelmu aku. Lah iya takono tak duduwi. Anyu lagu apa ben dibawani ya? Bajing lunyat mak. Oh iya
Ing bawa Husnul Khotimah. Tuh ya.